gancaraken piwulang luhur serat Aramayana kawedhar kanthi lampahan Karmapala. Ilustrator Agil Wahyu Kusuma, editor Firmana Setiabudi, kameramen Danik Rahmawati, pengarah acara Ibu Tuti Erno, sugeng midhangetaken kuwin Amriksani. Untaput samaning katong Ditya Kertarteng budaya kanggo ngenaki tiasing kasih Narendra ambeku Tama bebisik Sri Dasa Rata ing Ayodya prajan nipun Driyanta yogya maring Driyanta yogya maring yang suksmana adlinuwih mayungana panjaning sun kanthi nyebut asmaning Gusti Sang Mahareti Kengrat. Ingsun kepareng misuda putraning sun Raden Ramargawa ing kalungguhan dina iku ndungkap titiwahyaning mangsa kala kawisuda jumeneng Pangeran Adipati Anom calon pewalis keprabaning sun ing negara Ayodya Pala jejuluk Raden Harya Prabu Ramargawa. Para kawuling Ayodya, rungokna dawuh ingsun iki. Nuri nggih sendika. Sendika satuhu sinuwun. Nggih, sendika ndawek. Ndawek to, ndawek. Kuntaput samaning katong Ditya Kertarteng budaya anggo ngenaki tiasing kasih Narendra ambeku Tama Narendra ambeku Tama jejuluk Sri Dasa Rata. Jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Apa sinuwun iku mau lali marang kekehi, sinuwun iku lali marang kesaguane. Aku mbiyen saguh digarwa dening Prabu Dasarata. Lamun putraku kang lair saka guwa garbaku ngenteni keprabaning negara Ayodya Pala. Tobat nggir. Ramargawa Sinta mula gage ngadhep ing ngarsaning pun ibu kene kulup. Jahning talaga kadi lang
pas wulan paman ning kong lintang tulawa kusuma pandrah sumawur pandrah sumawur tobat Rama Regawa bejo kang nglairake sira Kakang Mbok Sukosalya bejo Rama. Ibu kabegjan ingkang kula sandhang nyektosipun ugi kabegjanipun negari Ayodya Ibu. Bener Rama. Sira lahir bagus wujudmu, pinter samubarang reh. Pinter nandhukake saliring pusaka Widyahastra Marjayeng Yudha trep. Yen to ing tembe sira iku mau dadi ratu ngenteni keprabone ingkang Rama Prabu Dasarata kulup ndelalah. Ngleboni sayembara wae kok ya kasil. Bisa mboyong putri ayu menik-menik si Dewi Sinta kuwi. Inggih Kanjeng Ibu, kula nyuwun berkah. Murih lestari anggen kula jejodohan Ibu. Iya, Nduk, Sinta tak pengestoni. Tak pengestoni kula lestari anggonmu omah-omah karo si Rama Regawa besok nerahke putra ayah kang bekti soleh-solehah rawan wong tuwa yo ngger. Mung ngene Rama Buni Ibu. Ono bab kang ora trep sakjroning praja negara Ayodya iki. Babakan menapa Ibu? Menawi ingkang boten trep menika sambetan kaliyan Kanjeng Ibu Dewi Kekeyi, kula ingkang badhe nglersaken jejer kula menika sampun dados Pangeran Adipati Anom. Lah ya sebab kowe wis dadi Pangeran Adipati Anom iku mau. Lakon kang menggok-menggok iki benerno ya nggih Rama, coba tak kandhani kowe. Caritane nalika semana. Entuk ingkang Rama Kakang Dasarata entuk ibumu Dewi Sukosalya iku mau ninggal mawa mureng kang jero sebab Dewi Sukosalya iku yektine rak garwane ingkang paman Raden Rawatmaja nalika semana dibradat karo Prabu Dasamuka. Rawatmaja dipejahi. Lah sakbanjure Kakang Mbok Sukosalya iki ketemu ramamu, diayomi dening ramamu. Sawijining wektu Prabu Rahwana iku mau arep njaluk bali Dewi Sukosalya. Lah perang ing Madyalaga wis meh bae Rama iku mau kalah keseser karo Dasamuka. Lah aku Dewi Keyi nalika semana urung dadi garwane bapakmu isih dadi endang saka gunung. Ngerti yen Rama iku mau kadesek banjur tak bantu tak tutupi nganggo pedhut. Merga ketaman pedhut Dasamuka banjur kamigilan mundur bali ing negara Ngalengka Diraja. Saka bunga-bunga ingkang Rama Prabu Dasarata maringi dawuh marang aku, Nduk. Kekeyi kowe njaluk apa, Nduk? Tak pinangkani. Nalika semana pun ibu ora njaluk apa-apa. Saka sengseme ingkang Rama ki mau aku njur didadekke garwa. Ning Rama iki mau tetep ndesek kowe njaluk apa Keyi bakal tak pinangkani. Sakecap ngendikanipun ibu, kula nyuwun anak kula ing tembing kang lair saking paduka kedah dados nata ing negari Ayodya. Kula nuwun inggih leres ibu. Mongko ing Rama wis kebatut misuda. Putra mahkota Pangeran Adipati Anom iki banjur piye Rama? Sira rasa aprang sampuh lan ditya Ngalengka adi.
panguriping kapibala ingkang lata maosati ingkang lata maosati panguriping wong sagu Ibu dereng kelajeng anggenipun Kanjeng Rama misuda kula minangka pangeran Dipati Anom menawi pancen mekaten janjinipun Kanjeng Rama Prabu Dasarata Ibu kanthi ikhlasing manah telenging manah ingkang sinuci pemenang calon gumanti keprabon Pangeran Adipati Anom kula pasrahaken dhateng putra paduka inggih adhi kula Raden Barata sanes Rama ingkang badhe jumeneng nata ing negari Ayodya nanging Raden Barata Ibu iya anakku nggih anakku bagus tenan kowe Rama Rama bagus tekan atimu ya Rama nanging ngene ya nggih lah ya kowe ikhlas atimu nanging penderekmu panyengkuyungmu bola balamu sentanamu iki apa trima yen kemasrahne tahta kedaton marang adimu si Barata anakku oh Ibu sampun kuwatos Ibu pertamtu para penderek kula badhe ikhlas sabab kula kan bojo kula Yayi Dewi Sinta badhe nilaraken praja negari Ayodya salaminipun kula mboten badhe ngganggu jumenengipun Nyai Barata Ibu aduh anakku nggih wong bagus Rama supaya ayah sinipi kumedhut padoning ati kerot-kerot kanang wada idep nyomang tokro wadananaira baranang oh kekeyi kowe kok ngono to kekeyi katone alus wujudmu alus kulitmu kaya sutra binesut nanging brenggeh atimu kekayi aku ki ngerti yen ingsun iki mau duwe janji karo kowe kang ora lali Yayi mung bae ora trep-trepane anakmu dadi ratu ing Ayodya iki mau ora trep sebabmu anak kang sumendhe anak kakang ragil kang trep ya si Rama iki nanging sinuwun Paduka sampun nglincati janji lho menika ingkang putrapun Rama menika sampun ikhlas sampun lila kok panjenengan malah ngendika ngaten menika kados pundi sinuwun apa ana ratu menika mboten tepi balasana menika menapa wonten sampun Rama Ibu sampun Rama sampun duka kaliyan Ibu menika leres Ibu menika namung nyuwun hakipun mboten nyuwun menapa-menapa Rama kula sampun ing kelas lila legawa masrahaken kawibawan dumateng Nyai Barata sampun menggal ingkang boten sinten to Barata menika adhi kula piyambak inggih putra paduka trep jumeneng nata ing negari Ngayodya sampun Ibu Rama mboten perlu ndedawa bab kula lan mantu paduka nyuwun pamit badhe manding wana Wulandara slaminipun aduh Rama anakku nggih Rama aja ya nggih Rama waduh mati aku Rama kok ngene to Kekayi pun kersane sampean dhewe ndajak janji kaya ngono barang aduh nggih iki piye anak-anak kakangmu malah dilarep praja iki piye Lesmana Barata nggih kula ingkang sowan Rama nggih
kula ingkang sowan Rama kula putra paduka pun Lesmana kula pun Barata Rama. Kowe arep ngopo kok kowe ya melu tata-tata? Kowe ya melu tata-tata nggawa bondotan, nggawa kampluk kowe arep nandi? Arep nandi kula? Kanjeng Rama ing negari Ayodya menika ingkang kerep dados tepa tuladha inggih namung Kakang Rama Regawa. Gandeng Kakang Mas menika tindak saha Mbak Yusinta. Kula mboten purun kantun kula badhe nderek kesah. Nderekaken Kakang Rama. Kula inggih mekaten. Kula inggih nyuwun pamit Rama, Ibu kosek. Barata kowe iki aja ngawur. Kowe kuwi arep didadekke ratu ngganteni Rama ya ngger. Sing tak pikoleh niki ya kowe mboten. Kula mboten rumaos dipun pikolahaken Ibu. Kula menika mboten mabuk kalenggan, kula menika mboten wuru kalenggan. Kula malah gelo dene Kanjeng Ibu kok gadah atur ingkang mekaten menika gelo. Sampun. Monggo Kang Lesmana. Monggo sami tilar praja. Mboten wonten ginanipun mapan negari Ayodya. Ayo ya. Lho, kok sik ngger. Waduh, anakku ngger. Tamaning kakong dibya karat-karateng budaya anggung enake tiasing dase Narendra ambaku ama jaduluk Sri Dasa Rata ing Ayodya prajanipun ing Ayodya prajanipun wonten apa sinuwun kok nimbali Semar menika wonten menapa janjan? Aduh, Kakang Semar. Mati aku, Kakang. Mati tenan aku, Kakang. Sing mati napane kok mati tenan iki? Iki piye Semar? Iki piye? Rama sing tak gadang-gadang dadi ratu malah tinggal praja. Adi-adine padha melu. Halak malah beneran mriki dados sepi. Beneran piye to mau iki kon menghibur kok malah mesake sinuwun iki putrane dolunga kabeh. Kok kaya sampean wae malah anake lunga malah beneran. Ingone dipangan dhewe niki susah banget. Besok sing arep dadi ratu ning kene sapa Jal? Wah, alah truk. Apa iki sing jenenge hukum karman ngono. Hukum karman ngungkum mbledos kuwi. Hukum karma. Oh, nek ngono kuwi ya kaya jaman aku kae ya tau kenek hukum karma pala ngene iki lho. Arek mung kowe ya entuk hukum karma iki karma apa? Ya. Aku ndek mben kae nate nuwun sewu lho ya. Nyolong ndoke tanggaku siji. Bar kuwi kira-kira gang rong sasi ndokku sak tarangan iki ya ilang kabeh ditolong kok. Lah iki jenenge karma apa. Aku ya wis nate kok ndek mben. Kuwi karma pala iki aku wis nate. Lah kuwi lakone piye to, Le? Ngene lho, Mo, aku ki ya mantumu kuwi kabeh gajiku jaluk kabeh nek gaji pokok tukin UM jaluk kabeh. Lah aku nyolong 100.000 karo mantumu kuwi. Lah kok aku kena hukum karma. Bareng aku lomba lari maraton iki kolorku pedhot ning tengah dalan to. Mudah kok ngono.
Ndara Prabu Dasarata. Iya piye Semar, ikaku piye Semar? Ampun piye? Panjenengan iku mung sadrema nampa karma pala Ndara. Undang banyu langit kelap-lapan. Ler kintanging alis risang mawe gandung sabarang satu. Ayo kanca-kanca, ayo. Padha diganggu wae para brahmana iki aja nganti padha bisa. Medi, ayo dirusak omahe to. Ayo rusak omahe. Ayo, pertapane ngene dirusak kabeh. Oh, endi? Pertapane endi? Kene. Cedhak kene ana ta? Cedhak kene ana. Walah dalah, iya to. Ayo. Kowe. Omahe dadi rusak. Omahe dadi rusak to. Iki Raden Dasarata ngilikke marang kowe kabeh aja ngrusak pertapaning penduduk. Peduli apa karo kowe? Mati ning aku. Loh. Weh. Waduh. Weh. Aja mbok gunting tanganku. Aduh, mati aku. Ayo. Aduh. Oi. Dasarata aja melu-melu kowe Dasarata. Wah. Iki nduk jaluk. Yo. Aduh. Ayo. Aduh, mati aku. Aduh. Wah. Aku tenan iki. Ayo, Dasarata tandingan. Ayo, tak enteni ana kene Dasarata. Loh. Loh, aduh. Aduh, mati aku. Ayo, lakon tak ranjat jemparing iki para Danawa tampanono jemparinging Dasarata. Lakon tak para bangsa. Anlas sak manawasa tumumuruning kurang trebis kang ribandel pepondhotan kakubet pendalin kating. Waduh, mati. Aduh, mati aku dewa. Mati aku dewa. Lho.
Mengko dhisik sira iku mau sapa? Aduh. Aduh, aku jenengku Bambang Twasta, Raden. Bambang Twasta. Iya. Aku lagi goleke ngombe bapakku Kang Wuta. Kowe namakke Naraca bala marang para buta ngenani awakku. Aku dadi mati. Raden, mongko wong tuaku kakung Wuta, ibuku ya Wuta, sapa sing maringi mangan lan ngombe. Aduh. Bambang Twasta. Aku sing bakal ngirimi mangan lan ngombe bapak ibumu selawase, Bambang Twasta. Tenan ya Raden, mesake wong tuaku. Aku njaluk pamit mati Dasarata. Surem dewang para kilir manguswa kang ayon. Denya ilang memanise menggap srinateng dalu sini waka sangya pradase. Kowe wis teka le Twasta? Ampun Bapa, monggo ngunjukipun. Matur nuwun ya Le, kowe ngopeni bapakmu mripate wis wuta. Neh bapak tak ngombe sik. Marem sekesuk ngelake ora jamak ya Bambang Twasta tujune. Kok aku duwe anak kowe nek ora nrak ya mati garing to, Nger. Duh penemban. Yektosipun senes Bambang Twasta nanging kula pun Dasarata. Loh. Dasarata sapa? Kula Dasarata, putra nata ing negari Ayodya ingkang nembe nandingi para Danawa ingkang badhe ngrisak pertapan Paduka. Nanging wonten panahipun ingkang tumama dumateng Bambang Twasta njalari pejahipun. Pramila Bambang Twasta maringi wasiat supados kula ngopeni Paduka slaminipun. Aduh mati aku. Risang maha yogi sawusing semedi mungguing patrabaan. Oh Dasarata, Dasarata kowe kok tegel mateni anakku sing tanpa dosa. Kowe besok ya mati ngenes saka anakmu Dasarata, Dasarata. Para miyarsa, mekaten dantaring carita wayang. Ing abesak kanca nyun pamit mugi saged panggih ing minggu ngajeng. Nuwun.